Kok iso ya? Halo, assalamualaikum Ayang Papi. Waalaikumsalam. Gimana ini maksudnya Ayang Papi? Gimana kepiye toh? Kok tiba-tiba ya? Sudah berapa hari, berapa jam, berapa menit, berapa detik? Papi itu nggak pernah loh ngubungin Mami lagi. Yo kan gaweane akeh makani. Setiap Mami hubungi selalu bilang makani sapi, makani wedhus, nyombor sapi. Itu nanti lama-lama cangkemmu yang tak combor loh Papi. Hey! Kok bisa ya? Yo bisa lah wong ingon-ingonane yo akeh no. Terus tiba-tiba WA Mami mak kelunting bilang lek mau nikah lagi. Yo karena kebutuhan nih, pengen langsung nuruti. Mami kurang apa Topi? Kurang apa? Kamu minta wedhus kemarin tak belikan toh. Kamu minta sapi tak turuti ya toh. Kurang apa lagi? Kamu lho ndek omah mbak Adang kame mbak Dok tok lho. Bayaran ya jek kurang ya toh. Yo ora ngono, aku yo ngaret bareng yo makani sapi bareng kok. Mami tuh cuma mau kamu itu kalau Mami PC itu diangkat temani Mami saat kerja. Ya senajan nek layar kiraimu mek puweteng dedek. Ya ora apa-apa toh Papi, aku nu cinta padamu. Aku kan yo cinta mi, mbok aja marah-marah terus toh. Loh, aku ki gak marah-marah loh Papi, aku ki ngomongi. Mami kurang apa lagi jajal? Berapapun kamu mau, berapapun kamu minta tak transfer ya toh. Iya. Kok jek bangga kurang? Yo kurang lah mi, jenenge kebutuhan yo akeh toh. Tuku konsentrat barang kan yo akeh. Ya wes, iki mus nek perlu semuanya dana sing ape mbok nggih rabi kuwi tak dananane. Ngerti gak? Iki tenan. Iki tenan nih arah mbok danani. Iki gak apa-apa toh. Aku sing biayai wes. Dari mulai kowe munggah nyanggon pelaminan sampai kowe mlebu nyang liang lahat. Tak danani. Tak ikhlasne kowe dijiko sing kuasa kowe ya tak ikhlasno. Lambemu nek ngomong iku iki jane nesu apa piye, ngapa apa piye? Nek ikhlas yo ngono. Ora, aku ora nesu nyapa, aku ki ngomongi. Lah nek gak nesu nopo getak-getak terus ngono. Yo gak, aku ki gak getak. Ini tuh cuma tekanan-tekanan suara saja toh. Aja ngono to, Mi. Aku sayang kok tresno karo awakmu kok. Tenan, tenan. Yo wes. Ketep bojo. Yo. Ala sembuh aku ape kerja. Yo, yo. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Wes muga-muga hari-harimu diasini sampai 7 dino, Papi. Ayo, di mana? Jebres. Serang bejaji